Monggo suanipun Mbah Rabies kalian Mas Whisky. Tak undang rabies kok sing metu malah anak rabies iki. Berarti anak kirik. Lah yo le rabies iki penyakit apa? Kirik. Ayo wes aja nesu. Kirik iki nek cilik. Lah nek gedhe? Waum. Alah kowe arek ngelokke aku asu mendine. Ora ora tegel aku. Ora tegel. Sepatine Mas. Sepati Mas, ayo. Wes kok urung bayaran. Oleh muni wes lunas. Lunas dasmu. Lah piye? Aku yo gumun lho. Piye? Apa saking sregepe awake dhewe? Heeh. Apa ayo wong nyumbang kok ndobel iki piye? Kok nyumbang kok ndobel? Sambatan kok no, wingi wes saiki neh iki ayo. Ayo kuwi gumunku si mbok gendhok. Mbok gendhok sik dia ora, sik di. Sik di. Ayo. Bingung. Sik di. Anda sih ditutupi. Hati rasa toy. Bok kedok, biar pak. Ketok wedok eh saya. Saya ingin tahu. Kayo apa? Okay. Biar. Bok kedok. Masuk lah. Mas. Neng kono kau biar. Wah ingin aku jiran. Ingin apa? Ingin membunuh. Kayo bok kentro. Ayo. Cetar karo. Kanjeng Adipati Gagak Rimang. Gagak Rimang ki jaran. Kalau semua Adipati Arya Penangsang. Oh Arya Penangsang. Nek Gagak Rimang kuwi jaran. Oh iya. Piye bareng dinggoni ngono kae, Pak. Apik le. Ketok ayu nganggo jilbab. Ha iya. Ana kembange, Pak. Ha iya kuwi bisane kurang siji le. Ngopo? Dipasang sak pote ngono. Terus piye? Ora mungkul-mungkul ndase. Sing kakung lho. Ha iya. Piye? Le nganggo blangkon. Biring. Sing bering blangkone. Kudu nek blangkone itu tertib lurus. Ah sing bering? Ndase. Wong edan. Ah ora apa-apa santai wae wong dasane ngomahe dhek. Ping pindhone sambatan. Iya. Ning tamune ya elok tenan, Pak. Iya ora kaya awan iki. Iki nderek mangayu bagya. Iya. Daupe. Popi karo Mas. Popi iki nek nggon aku plusmen. Ulak popi kali urang. Ha iya. Iki popi anak mbok gento. Oh iya. Mas Mbak Popi karo Mas. Mas Sugiyarto. Mas Sugiyarto. Sugiyarto. Nderek ndedonga ya Pak ya. Ya muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Iso dadi kakek-kakek lan nenek. Amin. Dicoba bebrayan sak lawase. Iya. Enggal diparingi momongan. Nek kowe wis ndek momongan yakin mbokmu mesti mari Pop. Wah nek ketu preso mari nek urung mati urung mati. Apa ape dipateni saiki wae ya. Ora iso guyu lho, Bi. Ora iso guyu. Bareng dipacai kok ngono cangkeme angel bangun mang apa. Lah ngopo? Wis tindak livene ilang. Kene guyu tamat mati si Popi karo Mas Sugi, karo iki karo anake wedok. Heeh. Ki malah kaya enom kae ya. Enam mbok gendho to? Heeh. Heeh. Kaya isih bocah. Wih, mbok gendho isih bocah apa? Kaya isih bocah. Cah apa? Cah edan. Arep ngopo nesu mbayar. Kok nesu yo mbayar. Ya ora kok ya. Niate ning kene anu ngendikane dawuh mbok gendho ngono.
Wih, gue ngerti lah. Asmo Kinaryo. Kinaryo Jopo. Mau maning buri. Ono sik tekon. Kok rabies, kok rabies. Rabies itu dikira ini penyakit kiri lho, Pak. Kudu ya, Le. BC mau ya ngomong lho. Ora, kleru. Ning ono sejarahe. Ono sejarahe. Asmo Kinaryo Jopo. Heeh. Biyen mbokku, mbahmu, heeh. Sing wedok kuwi, heeh. Kuwi saka luar negeri. Saka luar negeri. Heeh. Dur bapakku ya wong Mbah Gito kuwi wong Sleman. Heeh. Ketemu ning Gembiraloka pas piknik pas kono prenan dolan refreshing karo prenan njur ketemu bapak kuwi arene padha senenge karo bapak ditari muni piye rabi ya rene simbok ora iso basa Jawa lewang suara simbok yes anak-anak aku kuwi dijenengi rabi yes oh dadi dudu rabies penyakit kiri tuh kowe duwe bojo, anak-anak aku metu kowe. Whisky bagus Nugroho. Whisky bagus Nugroho. Kuwi ya Asmo Kinaryo Jopo. Jopo. Whisky kuwi omben-omben. Bagus wis ngarani. Heeh. Nugroho kuwi kanugrahan. Kanugrahan. Mulane piyai semene uga iki nek arep entuk kanugrahan, ayo dong ngombe whisky. Oh, cangkemmu. Piye? Salah. Kuwi larangane agama, larangane negara. Negara. Oh, berarti ora oleh ngombe wong. Ora kena, ya nek wis sithik-sithik oleh. Kuwi mau aku ro kowe. Sing di omah kuwi jenenge Mbok Gendho kuwi Margianti. Margianti wae. Margianti. Oh, sajane bentuke kok ngono kae kabutan jenenge. Kok iso lho. Ah iya to. Margianti. Iya. Margi kuwi dalan. Heeh. Yanti kuwi bayi. Berarti Margianti kuwi dalan bayi. Ya mbuh dadine kaya ngopo ora jelas pokoke. Oh ning nyatane ya anak-anak ya ayu, si Popi ya ayu, Tommy ya ganteng. Ha iya. Heeh. Ya kuwi asline nek kawin suntik nek kuwi ora. Ya ora kok ya sembrono kowe iki. Ya alhamdulillah. Heeh. Ngatasé kaya Mbok Margianti. Heeh. Mbok ora bali bola-bali muni mbok Gendho mesake. Iya iya. Gendho ora ning luweh. Heeh. Nek nek sepenting tuh mbak neking. Sapa? Bila. Bae apa? Loh, montore dipajang. Kuwi montore kanca-kanca. Kayak iki duwe ya. Duwe apa duwe masalah. Sembrono kok ya. Mbak Gendho. Iya. Iki saiki ndauke anake. Anake sing jenenge kuwi mau si Popi. Iya. Heeh, karo Daup karo Mas Sugi. Heeh. Iya. Wong dadi manten kuwi seneng, aku tak omong. Heeh, wah iki ular-ular iki. Wong dadi manten kuwi seneng Mbak Popi karo Mas Sugianto. Heeh. Ning aja seneng dadi manten. Kuwi werdine piye, Pak? Ya maksude werdine pisan iki wae kanggo sak lawas urip. Eh, sik ta. Kowe iki iso ngomong kok ora iso nglakoni. Ora iso nglakoni piye? Seneng dadi manten, ning aja seneng dadi manten. Siji iki pisan iki wae kanggo salawas urip. Lah kok bojomu telu? Kuwi kleru kowe. Pira? Papat. Amitan iki mah arep 5 iki. Sing siji akeh bibik-bibik. Heeh. Nek kagungan putra, Pak. Nek kagungan putra loro wae. Wis cukup. Iya. Anu programnya pemerintah. Siji utawa loro wis cukup. Heeh. Terus KB, terus KB. Heeh. Nek kowe keluarga berencana wis. Mbok Gendho ya wis kabeh kok, Pak. Ku anake ora pasange spiral kene. Apa? Nek kowe tutup materiale mlebu wae. Nanti koyo gesek. Iki guyon-guyon ya, Pak ya. Iya. Sinambi karo tetembangan. Sapa Mas BJ? Iki penyanyine loro sing ndi? Iki ya penyanyi iki. Eh? Iki ya penyanyi. Heeh. Kuwi. Dhe. Saya Dhe. Sing kono MC penyanyi. Iki juru kunci. Juru kunci ndasmu. Kene kene. Dik. Kene kene kene. Wah. Walah, nanti koyo truk digandeng. Waduh, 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 waduh. Ya biasa wae. Kuwi sing ngetipu matane mliri wae. Ngecak, ngecak gelut to piye? Jajake pengin ngono. Kowe kowe iki dampet bae ngono wae cukup. Pripun Kang Mas? Kene diajeng. Nggih. Waduh, nek ngene iki candrane upama kowe iki ning kono lunga ning pasar Piyungan. Heeh. Mesthi wong pasar iki do alok kok. Alok piye? Wong ayu-ayu kok gandeng kirik.
dapurmu. Iki nenggone Mbak Margianti. Mbak Margianti. Iki sampean nembang di tepung WC. Asmane sapa? Kula Jamila Jamilun. Jamila Jamilun. Nggih. Pripun kabare, Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Lah ten riki mbok disawang kula iki mbok disawang gitu loh. Aku ki nyawang ki ya iso kuat ning aku mataku mesti medun iki lho. Nek imane kuat, Pak. Imane ki kuat aku. Ning si Imin sing ra kuat iki. Tesehan ta, tesehan. Wah, segiat. Wah ki sedina ndok bebek tak telu kok. Wih, lho. Apa men ndok bebek mati kuwi ra mati, nanti bebek tak untal. Kuwi mergo ngelih ya nyok. Tahu bayi dok bebek kok megek wae. Anjur bebek itu saya tak untal. Ini Pak, krem yang ngono jatuh di bawah, Pak. Bawah. Bawah. Awali kowe. Apa aku? Ayo. Monggo, sampean sing bawa, sampean sing buka nggih. Nemas, nemas, nemas. Sampean sing buka. Ana mbuka wae aku iso santai wae. Doang ayu. Pepujane ngati. Cenggoke. Ya wis pokoke sak cangkem-cangkemmu kan. Karang cangkemmu sak biar ya. Kaya ngene rasane wong ngopo? Nandang nandang asmara. Kita suarane ampun. Ya Allah saya. Suarane aduh. Nyile rek, Bung. Anu sementara aku ki jalon raimu sik kowe. Lah ngopo to, Pak? Ado opo-opo e cangkem. Ya ora sane su opo-opo ya anakmu dhewe kok. Ya maksud to, saking gemese suaramu iki lho, Pak. Iya, suaraku ya elek pokoke iki. Ning lak ngangeni. Iya, iya, iya. Ya nek kok tak kowe kok ngene ae padake cangkem kuwi padha kobokan ngono kuwi ya. Saking gemese. Paling ora ngene iki lho, Mas Weski. Iya, Bi. Oh, apik tenan santene Kang Mas. Aduh, soalnya api banget. Sip, kok kowe ora nesu ya? Ora, nek iki ora halus kok ya. Terus piye rasamu? Ayo terus gede, aku ora iso ya. Lanjut, tekan di Mas. Tekan kene. Apa to? Apa awakku dhewe? Kok gawa larasan dhewe. Iya. Apa tak awakku dhewe? Ayo. Kowe ngopo to malah kaya wong setelen. Nyapa lho sampean ki? Ya kowe iki nembang ya nembang aja ngetek ngene ya. Aku jare waduh gunek aku lek. Lah apa? Kamar mandine ada ora. Tapi pripun emoh nek ngeten iki emoh? Ya ora ya oke pokoke oke. Oke pi. Wes pokoke sak apa-apamu aku oke wes siap. Segala gaya kowe. Oh aku sak bebek tak untal kok. Sing sing romantis ya Kang Mas. Gandeng. Menek kurang puas tak gandeng tak gandenge tergiajeng. Aja. Bek tak ini ya, ini pamane Cinondro, koyo rembulan dadari kerambatan tekek. Berarti matamu katarak. Ya piye? Pokoknya kerambatan tekek. Ayo, sing wedok kinyis-kinyis yo. Ayo salah sing wedok kuwi berarti katarak matane. Ya mboten apa-apa, nggo campuran. Mangga. Dadine mesti awe kok. Iya. Duh dewa. Duh dewa. Jawa Tegung Legan Welas. Welas. Ya Allah. Kok ini kok jadi ngono kuwi to Mas, aku ora tegel lho Mas, nek ngono kuwi aku ora tegel tenan. Heeh, bungai bocah ngono. Ora tegel tenan aku nek bocah ngono. Wes ngene iki mbok seminggu buta. Harus jaga jarak. Jaga jarak. Jaga jarak. Apa-apa saiki jaga jarak. Heeh. Mulane mbokmu kae sing saiki ora meteng-meteng mergo jaga jarak. Welas. Welas. Sono. Mringwa.
besok kapan, kapan? Oh, besok sing bener iki besok kapan ketekan ya? Katakan ae. Katakan kok biyen ora? Piye? Besok kapan ketekak ngono? Modar lho nek ketekak. Ayo kowe ngomong ngono kok aku ya wedi ta mlane aku karo nyanyian iki aku gila. Cip cip lan wong asu. Ayu. Ayu asu. Ayu. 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 Ayu apa? Jenengan. Pamanono kondoro tanpa prau rasa padung ya Allah iya aku gemes nek koyo ngene iki umpama nonah kondoro tanpa prau sasa terat tenten papatri Nidam salias moro. Luar biasa. Kilo sing ditangani. Sing mergo. Ya sono ngene ya. Telake ambiar ora masalah. Sebenere ngene wis lunas. Mangga kan Mas panjenengan langgamipun Nidam Sari. Sumangga akan ingkang supados paring berkah pangestu dumateng putra panganten kekalih kanthi jawat asto saksampunipun paring berkah pangestu dumateng putra panganten kekalih penyanipun Bapak Ibu Suminto sampun nyawisaken pasugatan ingkang arupi unjukan rangken unjuk sodaran pramila lajeng kasuwun ngresepi daran kanthi prayogi kula dherekaken. Sumangga